Pinoman wonten tinimbalan dawuh piye nggonmu niti priksa ananing ya kuwi mau nggonmu ngreksa angkara marakaning Digudayatma. Waduh Pukulun Titi kalenggan menika gunung ngkurungan bledak sarambut pinarasasa yet manipun Gudayatma wangombro-ngombro ing jagat malah tetunggalan karo Kurawa kula rampungane. Endara Werkudara markono dawuh popo. Titi kalenggahan menika kula tak ngibadah niki pun wancine. Kali kakang-kakang ndika nika mangwangsulke para Kurawa nika nggih Gus. Yo. Layak iki sing tak golek Indi Semar. Aku ora bakal pangking malih bulut woleng dina semengko ilang jawam. Esok jodoran gunung ing ngebleki ndasmu kuwi. Wah. Para sata Kurawa sapa isa mateni Werkudara gedhe ganjarane. Oh